nang kursi di bapak. Kendang. Iki piye to? Ayo, belajar Mbak Yayi suara anak waktu. Piye to? Belajar. Nah, Mbak sampean ngopo lho Mbak nih? Nang sampean belajar. Kendang. Mbak mau belajar kok ora entuk piye to, Mbak? Kok malah bodoh. Kok dikasih Mbak Yayi iki ngopo to, Mbak? Yayi ora nyokot ora ayo. Mbak. Enak apa to, Mbak? Enak apa to, Mbak? Piye to? Mbak iki lho ngomong. Ngomong apa to? Apa piye? Mbak, enak apa to, Mbak? Mbak nih, balik. Mbak Yayi nakal. Ngomong nakal lu. Balik. Kok malah dibalik iki to? Lah piye, Mbak? Balik iki. Balik iki. Malah dibalik to. Balik. Malah balik iki piye to iki? Balik, aku kasih do belajar. Duh, malah santri-santri malah kabur kayak. Malah si Tok mau nyurung kena. Si Tok malah men. Gagal ini aku. Mbak, jujur loh, sampean ki ngopo lho? Nangis. Aku dinodai Pak Mbah Yai lho. Hah? Kok iso? Kelek meteng piye, Mbak? Terus piye iki Nit? Nah, aku meteng Nit. Terus kepiye ki arep ngomong karo mama karo bapak? Aduh, udah selalu meteng. Bapak iki salah klebone mondok kayane. Ojo pisan nang kene. Ojo pisan nang kene, Mbak. Aduh, Mbak, ini gak ada. Aduh, Mbak. Iki piye iki Nit? Aduh, Mbak Nek. Mbak Nek. Aduh. Mbak Nek. Mbak Nek. Iki piye iki Nit? Mbak. Aduh. Mbak Nek. Tangi. Aduh. Langsung meteng. Balik di sini. Pak Yai menyodoniku. Pak Yai ini jahat. Ayo, balik. Ya aku kan ngombe kuwi lho. Ngombe apa? Untung aku jemen gak terodai aku. Kayaknya. Aduh, ayo balik kedek. Aku kudu ngombe lho. Ora nek banyu. Cek mampir warung. Tangi. Enggak ngerti rasane ya.